Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas. Wa kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas iku sempurnane manusa. Nabi itu orang paling sempurna kholqon apane bentuk fisike. Ya kholqon nopo bentuk napa fisik wa khuluqan lan bentuk prilakune utawa khuluqan prilakune. Ya apik fisike ya apik akhlake. Zat kang duweni fisik atau zat wa sifat dan sifat saniyaten kang luhur. Terus Nabi ini nggih ganteng, nggih fisike sembodo, nggih sae santen, akhlake nggih sae. Marfu al-qamati kang napa sadedek napa nggih. Pas sededek sebarane mak seperempat bingung marfu al-qamati kang seimbang sedeke komah mana napa? Gedek. Abyadul launi kang kekuning-kuningan rupane. Abjad teng mriki maknane boten putih. Kula nate ngaji Mbah Mun maknane ragi kuning. Wong Arab nak darani kuning awak iku abjad no. Boten putih, kok nak putih rak cempeh kaya wong Cina. Musarroban tur den campur bi khumratin lan kemerah-merahan. Wasi al-aini kang jembar mripate. Terus boten sipit maksudnya. Akhalahuma tur kaya napa jenenge celakane ainen. Ahdabal asfari kang lentik bulu matane. Kot munihakan teman-teman den paringi azza jaza ing melengkung apa haji baru alis lorone Nabi. Jajan niku melengkung nganti ke ujung mata. Mufallajal asnani kang ana gang untu ngarepe terus gigi depan gigi sanaya niku mufallaj. Maknane ana gange maksudnya sing proporsional wasi al-fami kang jembar mulute hasanahu kang apike fam. Wasi al-jabini kang jembar pilingane. Niki jenenge pilingan apa? Dajab batin kang duweni bathuk hilaliyatin kang bangsa kaya bulan sabit bangsa hilal. Salal khotaini kang jembar pipi loro. Yura kang den tingali si anfihi ing dalam irunge Nabi apa ba'du didaben sebagian mancung. Sebagian naik maksudnya mancung hasanal irni ini kang apik mancunge irni niku mancung sing arah meripat nah istidab niku sing ngisor aknahu ya bangire ikilah anfi kai dama tur adoh perkara benal mangkibe ini antarane napa jenenge pundak loro sabtol kafeni kang gendut epek-epek lorone dokmal karotisi kang lemu ros-rosane. Mesti orang nganti ketok balunge ini. Atus niki lho jenenge ros-rosan. Nah niki lemu kan niki gak kelihatan, tapi nak mboten nemu kan niki napa? Wong Arab nak muji dokmal karotis mergo sekali kuru niki menongole balung napa? Ketok. Lah supaya gak ketok kudu syaratnya dokmal karotis apa? Gendut utawa lemu ikatan ros-rosane apa? Penyambung antara dua ros-rosan itu dagingnya lemu ben ora ketok napa? Mongal apa niku napa balunge qalilah samal akiki terus sithik daging bagian napa akib niku napa niku polok niku apa jenenge ngisor gitu tungkak napa cara Jawa tungkak kasalihati tur ketel jenggote azimar rosi terus Nabi iku ageng stakane syaruhu kang uti rambuté Nabi kula sahmatil dunyati tumeka maring sahmah ini kira napa jenenge nggon ngisore kuping pokoke sing nggon tempat talinte nganting iki jenenge napa sahmah dadi Nabi boten nate gundul boten nate kecuali peristiwa napa haji rambute iku umume iku ngantos tok napa sahmatil dunia iya jenenge pokoke kuping sing dikotentelan napa anting-anting jenis sahmah atau raro jawane ro arabe wa baina kasifahilan iku ing antarane pundak lorone Nabi khatamun nubuwati utawi cap kenabian kot amma kang teman-teman nyemrambai ing khataman nubuwah wa nuru cahaya wa alalan nuri apa nur ing khataman nubuwah mulai walhasil kabeh maknane fisike Nabi ku indah sesuai bahasa Arab tapi nek kita mungkin bahasane yo beda dadi nek Nabi ku malah wong Arab nak muni iku ora terlalu bangir. Mereka kuatire nak terlalu bangir. Cara wong Jawa kok bedet niku kan elek. Pemenang nak raine elek bangir malah lucu kan. Misale wong kaya raimu ngene iki lho sugeman donga bangir. Mereka ribet kan rai cilik irunge. Bangir kan terus malah elek kan.
Jadi sarai ngene iki pasti irunge ngene iki, Pak, kira usah takok. Jajal ki misale raimu tetep ngene terus bangir. Wong darane ganteng tapi Pinocchio, kira-kira misalnya. Jadi kombinasinya gak pas apa? Jadi pokoknya mulane Nabi disebut bahuluh didadin, mereka aja sampai kembangiran apa? Maksudnya aja sampai kembangiran sing ora propor. So namanya hasanal irnini akna. Lah sak bangir iku aja ngisore tok, iki jenenge ngisor. Lah iki jenenge irnin. Nak bangir iku mulai irnin, mulai irung sing sangka parek mripat nganti ngisor. Nah, kuatire iku nek ana bangir ngisore tok iki pesek kan dadi lucu kan. Lah mulane apa? Ba'duh didadin hasanal irnini akna. Ya soal hasil Nabi ku ganteng proporsional, tapi wow nganggo bahasa Arab napa? Bahasa Arab, kadang bahasa Arab ku gak pas gimana di Jawa. Misalnya wong Arab namanya wasi alfami, sing cangkeme ombo. Iku cara wong Jawa ku elek. Tapi cara Arab ku wasi alfami apik. Mane wasi alfami kang apik tulisane. Namanya di Jember versi Jawa iku Jember iku elek. Iku repot apa? Repot. Kebale bahasa Arab kadang ra iso dimaknani. Nabi nate lomba gawe perlombaan yang garwa-garwane. Asra'ukun naluhu konbi atwalakun nayadan atwalukun nayadan. Sing cepet nyusul aku ning swarga atwalukun nayadan sing tangane dawa, no? Atwal itu. Wakil buarwane Nabi itu ngedu tangan, no? Fisik, no? Fisik. Ternyata sing dimaksud Nabi orang ngono sing aksarukun nasodakotan, no? Aksarukunna sodakotan. Ya jajal iki maknane cara Jawa. Bocah iku dawa tangane. Yo. Iku sing sering apa? Ya ribet lane. Kadang bahasa Arab proses dimaknani lho. Enggak usah dimaknani karena cara berpikir orang Arab itu kadang beda banget dengan Jawa. Orang Arab nak muji sering sedekah iku dawa tangane. Lah ning Jawa dawa tangane iku sifat udam lho. Sifat udam. Paham ya, jadi kadang itu gelem-gelem kudu beda, napa? Karena ya memang lugat itu rasa ya sudah seperti itu, jadi napa? Jadi ya rasa di mana nih kayak wasi alfami, mana nih misalnya, sing ombo lesane, wong Jawa kan elek. Tapi itu mriki Nabi disifati wasi alfam, jadi ya proporsional sesuai karepe wong Arab. Jadi kabeh ning kene sifat umat kene apa sifat puji, sifat napa pujian, sifat pujian. Ya padha misalnya Nabi ku mripate koyo celaan kan wong ganteng ya pantes raimu ngene celaan kan yo lucu. Wes jajal kira pas celaan asli, jajal raimu ngene terus kecelaan wong terus kudu guyu. Wes mripate elek ireng celaan keriting. Tangi turu. Dadi kabeh yo kudu proporsional apa? Proporsional. Wis ora usah kepengin ngono, sing ganteng ben ganti Nabi wae, liyane tak urip ngono. Terus rasa ngakan selera ribet ngono. Ora ngara kembar, wong desane Nabi khusus pun nur. Warokuhu tai napa jenenge keringete kanjeng Nabi ku kaluluki koyo dene mutiara. Wa arfuhu utai gandane kanjeng Nabi ku atyabul wangi minan nafahatin miskiyati tinimbang tiupan-tiupan napa minyak misik. Jadi waya takafaulan tetep apa Nabi si misyati. Aslinya takafau maknane mboten cepet. Nabi itu kalau jalan nyuwun sewu itu fisik atas itu sudah kayak agak mau jatuh, macam agak aneh jalannya Nabi. Tapi lagi-lagi ini bagi Nabi itu sifatul madkhin, apa? Sifatul madkhin. Jadi Nabi kalau wong Jawa nak melakukan ini, itu ada kayak sombong. Wong melakukan terlalu tegak itu gak sombong. Kalau terlalu bungkuk itu buruk kayak orang penyakitan. Lah Nabi itu kalau jalan tuh agak kayak mau jatuh. Ya, agak mau jatuh tapi rasa sampai bungkuk. Tapi ya rasa sampai degak, karena degak itu misyatul mutakabbir, gaya jalannya orang sombong. Tapi kalau terlalu gini, orang penyakitan. Nah, makanya di sini digambarkan kaan nama yang hatu min sobabinir takoh. Koyok melakune wong sing medun ke tangga. Itu kan berarti agak diluk. Makanya gambaran ini kayak jalannya orang yang turun dari tangga. Wong turun dari tangga itu otomatis kan gak degak kan, agak diluk. Hasil Nabi nak tindakan itu agak dulu. Jadi orang Arab tak muni bulet tera karuan bahasa Arab itu apa? Wa yatakaffa fi misyati ka'an nama yan hatu min sobabil taqwa.
Jadi ya sudah bahasa Arab seperti itu. Wa yatakaffa ulan zamane cepat sapa nabi fi misyati dan tindak lampahe nabi kan nama yang hatu kaya medun sapa nabi min sobabin saking arah dhuwur irtaqo kang munggah sapa nabi hu ing arah irtiqa. Niki makna murad sesuai. Wa kana lan ana sapa nabi sahiful kersa salaman sapa nabi al-masahif al-musahifah ing wong sing ngajak salaman. Dia di kanastane Nabi Asyarifah kang mulya. Ya tapi tadi ahyanan ya tidak selalu napa? Tidak selalu. Saya gitu mongko metu sapa musahif sing salaman Nabi minha sanging di Syarifah. Setelah orang itu salaman mbek Nabi, orang itu akan menemukan sairul yami ing sepanjang hari raihatan ing minyak utawa wangian abhariyatan ngamu sewangi. Jadi orang yang salaman mbek Nabi itu sampai beberapa hari tangannya mampu napa wangi. Kalau wong salaman mbek kowe harus mampu tekek pirang-pirang dino. Saya kalau kan ribet. Barokoan ngiler salaman be wong. Mulane salaman sunat iku sakjane delok kondisine. Paham kok? Misale hal yusanu ana ta sunat salaman be wong sing ampu teke ijek tangi turu ijek rong ijek. Piye sunat ta ora? Mau kok haram. Waya ta'u ala ra'si sobilan ngletakna sapa nabi hak ing yadahu syarifah ala roksi sobi ing atase sirah cacile. Nah, fayirofu moko den kenali apa masul nyekel nabi lagu maring roksi sobi nyimpeni sibiati sang antarane pira-pira cacile. Wa yidro lan den kenali apa masul sobi. Jadi gamane ana cacile 15. Ya ana cacile 15. Kok sing sitok tau dipegang nabi sirahe. Engko maca wayan dolan kena dititeni. Mergo sing tau dicekel nabi niku sirahe cek wangi. Dene apa bahasa Arab iku wa yad'uha ala ra'si sabi fa yurafu masuhu lahu min baini sibyati wa idra. Jadi misalnya tali molat marane nggonku aku mesti niteni ndi sing tau dipegang nabi karena baunya khas apa baunya khas ya kok sing apa cekel kowe ya padha bedane kok apik mbek elek cekel nabi wangi kowe iki ambu tekek wah barep kangkang misalnya tapi cilik kok ambu tekek sering lho tadi cilik dolan dengan kula nanti kok mampu tekek wah bar kok kangkang. Gampang kan? Nah, itu wali aneh. Nabi yang ngono cah cilik kok 10 tali molat dolan sing dicekel Nabi muk sitok. Cah cilik iki dipeteni. Mergo wangi iku bahasa Arab apa? Wa yad'uha ala ra'si sabi fa yu'rafu mas'ulahu min baini sibyati wa yurda. Ya gampang kan? Ya ta'ala la udati sumleret utawa ki kono maknane ya ta'ala la udati mencorong atau dadi bersinar buat jiwa syarif wajah Nabi kang mulya ta'ala lu al-qamari koyok mencorongnya rembulan filailatul badriyah ing dalam bulan purnama. Yaqulu dawu sapa itu wong sing nyipati Nabi dawe lam ara qablah ora tau ningali ingsun qablah ing sedurunge Nabi. Mesti saya tidak pernah melihat orang ganteng sedurunge Kanjeng Nabi, maksudnya enggak akan tertandingi ganteng wala ba'da lan ora sawise Nabi ingsun raringa wong aslahu ing sepadane Nabi. Maksudnya saya tidak akan pernah melihat orang sing ganteng Nabi baik periode sebelum Nabi atau setelah Nabi. Terus dari sing nyifati wala basai tidak hanya saya, siapapun manusia tidak akan melihat seperti itu. Dari mana ini saya tidak pernah melihat kata penyifat Nabi itu. Saya tidak pernah melihat orang sengganteng Nabi, baik yang sebelum Nabi maupun setelah Nabi. Dan itu tidak hanya saya, manusia siapapun tidak akan melihat orang sengganteng Nabi. Orang Arab menapa wala basari ya rolan ora bakal ningali sapa manusa hu ing man sing mislan Nabi hu ing man sing mislan Nabi fil jamal fil jamal. Terus sama. Wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sajidal haya iku banget gampang isine. Jadi Nabi itu pemalu. Mesti pemalu yang positif untuk dalam konteks ini ya pemalu yang positif. Wa tawadhu lan sangat tawadhu. Yaksifu kersa jahit sapa Nabi na'alahu ing sandal Nabi karena dulu sandal pasti dari kulit. Nah, kok swallow ya kena dijahit itu kangkang swallow dijahit rafiya. Terus. Iku ora sufi iku fakir dene kok. Wah anak pedha yo buak dol-dolane. Wah pokoke anak sing pedha yo buak suwae rafiana. Wong ora ngarani iki zuhud yo, tetep darane fakir rugi napa. Buak wah ya sifun jahit sapa Nabi na'alahu ing sandale Nabi mergo saking napa kulit jadi mboten kabeh sandal soal mboten wae kok ya kersa jahit sapa Nabi tau ing pakaiane Nabi dadi kadang Nabi niku nak pakaiane suwe iki dijahit
Nanti kalau nggak ini tetap betul di benang. Buah piro kadare tetap kita niru Nabi. Buah piro kadare tentu kita tidak seideal zaman Nabi, tapi wiling-wilingan tahu jadi kelan bini dewi. Paham yang kemarin wiling-wilingan. Wayah libu lan kerso ngepoh sapa Nabi satau ing wedhuse Nabi. Jadi kadang Nabi beberapa kali kalau ingin ngunjuk susu ya ngepoh piyambak, ngambil sendiri. Wasiru lan berjalan sapa Nabi fi khidmati ahli ing dalem ngitmai keluarga Nabi. Disiraten kelan perjalanan syariaten kan manfaat yang wong liya sing syariah lan asiroyah manane sing napa sing sumrambah ning wong liya. Semua perjalanannya Nabi itu bagus. Ya artinya kalau beliau kadang masak, kadang nyuci seperti umumnya orang. Jadi enggak sombong sama sekali meskipun beliau Sayyidul Awwalin wal Akhirin dia sering masak piyambak, sering sesuai guling-gulingan. Kalau nganti saniki ge sering ge kopi piyambak, guling-gulingan ora main perintah itu jadi bapak jadi kuya ngongkon. Ngongkonan itu tradisinya Fir'aun, orang tradisinya Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Kadang-kadang yang melakukan itu, kadang-kadang yang melakukan itu. Biasa. Paling enggak roh problemnya enggak gampang. Mana zaman dhisik nggih kopi angel tenan. Yuko negeni mutamadi tersebut pun nganti ra elek kabeh. Saiki kan karek metek wah. Dhisik ribet kan. Tamune dikon oleh mulai monggo. Sing wedok nyugono apa geni rebar nganti sak jam umum. Sampai tamune pamit cara dhisik mergo perjuangan ngono napa. Geni. Ribet nang bisa. Wa yuhibulan seneng sapa Nabi al-fuqara ing pira-pira fakir. Karena Nabi cek sugeng saiki mbek kowe seneng pon. Mergo fakir, Mane kafa bika fakhron ke kudu bangga mbek fakir. Kok status-status sing disenengi Kanjeng Nabi wa yuhibul fuqara. Oh Nabi seneng orang fakir-fakir seneng. Wal masakin, ya Nabi orang miskin seneng. Wa si semua lan kerto lugu sapa Nabi mau setani fuqara. Arep fuqara sing ra rokok. Wah, ana rokokan yo maju Nabi. Pemane atau wekek rokok masyhur ada dua habib zaman debat. Padha habibe padha waline debat. Sing sitok seneng rokok, sitok seneng ngopi. Gojol-gojol kan. Niki tenan kira rasa tersinggung biasa. Kopi itu ya ora ono zaman Nabi. Ka ono riwayat Nabi tau ngopi. Jenenge albun. Nah, wong Yaman dari albuniyah. Kalau kohwa itu kopinya, tapi kalau sudah diundi kangkang jenis al-kohwa al-buniyah. Mulai kita ngopi di Arab ini apa? Al-buniyah. Di situ rokok. Rokok podo. Kopi orang sunah Nabi, rokok orang sunah Nabi. Berhubung Habibie podo wali. Wes ngene. Kowe rokokan ning ruangan omah iku aku tak ngopi ning kene. Engko Nabi teko ning ndi. Santai. Wong podo wali ning. Singkat cerita akhirnya Nabi ora sing ngene ngopi, ora kersa ora sing rokok. Nah, berhubung dua wali sing sitok rokok sitok ngopi, kangkang ya rokok. Ribet kan? Ribet. Iku cerita dua habib sing sitok rokok. Sitok ngopi. Barang kata-kataan podo-podo ora ono zaman Nabi. Paham? Pemene wi anak tambah ra ono. Dadi iki ya roki ya ngopok yo ya ada. Yo ora sampe. Nah, ini soalan Nabi Rakerso. Nabi Rakerso rawuh Rakerso. Cara kula ya satu rawuh saiki Nabi napa? Saiki. Mesti delok padha umatku. Ini sam lagi ngono ben go, napa isane lagi ngono. Isane lagi ngono. Kapan-kapan agak ngono. Mesti nek loro mati wis tukak. Anteng dhewe wae. Anteng dhewe. Ya, wa isai lan gelem lan kersa napa ngetutno sapa Nabi jana isi umbra jana isi fuqara. Wala kira lan ora tau nyebadana sapa Nabi fakirane wong kire atko akang ngobong mana atko iki manane sing napa sing ngrupekno ku ing fakir apa al-fakru kefikiran wa aswa lan ngobong apa kefikiran ku ing wong. Dadi fakir iku menyengat. Wong Arab nak darani fakir aswa al-fakru. Kowe udah bong mbek fakir ta ganteng kaya apa? Kena fakir tuntas gak? Oh tuntas kan. Wong ayu kaya apa? Wamen terlibat yang suawang ini tuntas yang tetap aswah kebakar raine awake kebakar. Nanti kalau kangkang ireng anggapnya disik ra ireng ngono. Itu termasuk atqaul fakru wa aswa. Ya mulane kangkang disik asline ganteng. Cuma terjadi atqaul fakru wa aswa. Aswa maknane kebakar. Ya sawiya aswa ini maknane apa? Bakar. Terus ikut wazan apalah? Aswa yuswi maknane bakar. Yo bakar tenan Bang. Fikir bakar tenan. Ada wong paling ganteng sak dunia. Terus kon angon sapi, angon wedhus, muajul, tuntas gak raine. Oh, tuntas nih.
Lah biasa elek pikir wah tambah. Tambah elek ya. Iku saya mengharap dari aku terbakar oleh kefikiran, no? Terbakar oleh kefikiran. Terus terjemahan dibahasnya tersengat. Atau mau tersengat itu terbakar. Mana akhirnya tua dini, no? Tua dini. Tangan pikir, raine suwi rambutnya watang. Terus, nak cara bangun bahasa, no? Lha cung kaya ora sregep bapakmu iku macul nganti gegere kaya akik. Bapak nang ngandani santri ning ngono. Bapakmu ku ning omah iku macul nganti gegere kaya akik. Kowe ning pondok sak enakmu. Iku wis masuk atqa al-faqru haswa. Wa qalulan nampa sapa nabi al-maqdirata ing alasan, ana wong di alasan misale ra iso ngaji alasane ngene, ra iso ibaan mergo sakit, ora iso jamaah mergo lara ya nampa asal alasane masuk akal. Wala yuqabilu lan ora tau ngadepi sapa nabi ahdan yang siji bimaklan perkara ya perlu kang ora seneng sapa ahad. Nabi gak suka muamalah mbek orang dengan sesuatu yang orang itu tidak suka. Jadi cara nabi ketemu kowe arah dalane elek. Kulo elek napa ganteng nabi? Yo jadi ibumu ganteng. Maksudnya ra tau terus ora ngarah nabi ngendikan tetep. Kulo goblok nopo pinter nabi. Yo no pintere, pokoke tetep nyenengno lah. Tapi nak muni pinter kan ora kan, muni goblok menyakitkan. Yo no pintere. Nyatane nak lesu yo mangan. Sono pintere. Wayam silan kerta mlaku sapa nabi mal alamartan semertane rondo. Jadi nabi ora sok suci. Kalau ada orang susah-susah rondo-rondo biasa muamalah di armalah. Mane fikih betare itu beda ya. Tentu kita pakai apa istiqol rondo yang mana terus ukuran kita seneng nafsu apa seneng saake iku takok natimu dhewe. Jelas nabi wayam si ma'al armalah. Wa dzalil ubudiyah lan wong di sifat kebudakan. Kadang nabi gedolan dan wong sing status budak. Walaya bulan orang mesti sapa nabi al-muluka ing boro-boro raja. Nabi kalau ketemu raja ya terus takut tindak. Beliau ya proporsional. Ya ora ketok takut tapi orang ngelecehkan ya, tidak ngelecehkan. Paham ya, jangan berarti tidak takut itu terus ngelecehkan ya enggak juga apa. Tidak takut tapi ya tidak melecehkan. Wa yardo bulan duka sapa nabi lillahi demi Allah taala. Wa yardo lan ridho sapa nabi liridho krana ridane Allah. Maksudnya nabi itu orang paling tersinggung kalau hukum-hukumnya Allah dilanggar ini wa yardo lillah. Tapi nabi sangat suka jika hukum Allah dilakukan. Jadi misalnya nabi roh kangkang jamaah seneng banget. Piye-piye iku dadekno ridane Allah jamaah. Tapi misalnya nabi ngerti wong subuh kondok saenak itu ya duka. Kaya hasil dukane nabi itu murni krana hukume Allah, nak seneng ya krana hukume Allah. Dinapa wa yahdhu lillahi taala wa yarda liridho. Wayam silan lumaku sapa nabi tindakan sapa nabi khalfa ashabi ana ing gurine sahabat-sahabat nabi wa yaqulu lan dawuh sapa nabi khallu dhri membarno sira dhri ing sisi mburi ingsun. Mergo dil malaikat korona are malaikat arwahaniati kang fungsi rohaniyah, fungsi roh. Maksudnya dulu kalau sahabat dulu itu prosedurnya karena dulu zaman perang. Sama lagi dulu itu zaman perang tentu nabi itu target utama ya, nabi itu target utama. Yaitu semua sahabat kalau siang maupun malam kalau jalan itu di depannya nabi ada, di belakang nabi ada. Utamanya di belakang karena takut ujug-ujug dipanah orang, ditumbak orang dari belakang. Karena sahabat selalu jalan dari belakang niat melindungi Nabi, khawatir gegere Nabi dipanah orang. Terus biasanya Nabi ngendikan khallu dhuhri, wis cung gegerku barno ae rasa mbok jaga, mergo aku wis dijaga pangeran. Niku bahasa Arab apa? Khallu dhuhri lil malaikatir ruhaniyah. Jadi kira perlu mlaku ning guriku, mergo sisi guri wis dijaga malaikat. Di sini wayam si khalfa ashabi Nabi berjalan di belakang sahabat. Berarti Nabi sendiri kan di belakangnya ada dulu tuh enggak Nabi di depan, belakangnya ada sahabat penjaga. Terus Nabi minta gak cung aku gak apa-apa buri, wong aku dijaga pangeran. Di sini apa wayam si khalfa ashabi wa yaqulu khallu dhari lil malaikatir ruhaniyah. Dulu enggak pernah seperti itu. Awal-awalnya Nabi kalau jalan di depan, belakangnya para sahabat karena takut dipanah dari belakang. Paham ya? Terus Nabi ngendikan wis gak aku simpol buri cung, wong aku dijaga malah ikan. Berarti Nabi posisinya jalan gimana? Khalfa ashabi, akhirnya Nabi paling belakang dan keamanan Nabi yang dari belakang enggak usah dikhawatirkan karena lil malaikatir rohaniyah karena dijaga para malaikat.